Terus. Begawan Suryo dari Condro Geni parat aku ditendang ludak ragaku jengela kepala kuing mandegani marang ramamu kang tumis si Suryo dari Condro nantang lawan Buludewa ayo tanding kono Buludewa suruh meruto jauh meruto meyakan woyong jolo tandangi Buludewa hidup modern sigar merapat dasmu Oh!
bisa mabur sapa? Gatut Kaca. Jebulane suarane kaya bledhek. Bisa mabur dan dari murup Gatut Kaca ora dinding aling-aling Gatut Kaca waranku ira wani-wani ini tetembungannya bakal murung ake Baroto Yudho Jaya Binangkunjur wani-wani ini ngelarak waku Prabu Bolo Dewo dan lanjur karmu biye Gatut Kaca tengitan dulur tigo larane orang tigo marang pati ini Broto Yudho waton kudu dadi kudu gelar ora bisa wurung ora bisa ora dadi nyatane dadi pepesdaning Jawata kang kawasa marang jagat yen kowe bakal murungake Broto Yudho dadi srayaning Surya dadari Gatut Kaca dadi kowe iki mbelani kelawan Baladewa Nalendra keparat ora dingaling-aling aku putrane wong Prabu Baladewa Hati-hati suara meroto, jaya meroto, tanding lawan. Nogo ami seso, mong suara brodoli jaringanmu sembah ider-ideran. Gatut Kaca. Ayo, sepiro kating kaya beda. Us.
Bono. Thank you.
Up. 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 Wes. Tegya kala tenung turangga maya
Duko yaya sini pijo coba ngawi-ngawi ngomongis. Netro menelang pindane netraning wak bandeng. Iyo jagat tiwo yo padoro yo jagat pramutito. Oh. Wolo tiwo gantut kocok parat nalang-alangi. Le aku bakal murungake Barata Yudha Jaya binangun nendremake Pandhawa lawan Kurawa. Aja takon dosa. Oh. Matno sastra jendra mungalno dadamung sorak. Sigar mrapat mustakamu. Taningono tenung turangga. Piro gatik daya mayo Suro meroto jaya meroto mbaken kaya wong jolo lampit tender wijin nepung wakul binaya mangap tenung rogo moyo stop. Thank you.
Thank you.